Malah ketatap wekku. Cek tak pilih ya, padha ae. Ya wis. Ana kodhok kok munggah gunung nek saka liwet. Ewa ater. Ana arek wedok senengane mlebu sarung bareng krasa anget-anget jare Cak Nol ya. Tambah gayer aku menuju mak guyonan rikala aku nang batu ketemu cewek sing rupane ayu nek tak sawang mesem guyu among sliramu sing dadi pepujanku cewek batu isih legan tansaya suwe atiku kasmaran rina wengi tansah kelingan ora bisa turun amarga aku kelingan cewek embatu cewek embatu ojo gawe delaning atiku cewek batu cewek batu kapan koyo bisa dadi bojoku kaya ngene wong lagi gandrung ning omah sumpah pikirku bingung cewek batu teko gunung ojo gawe atiku bingung kalau aku nang bet ketemu cewek sing rupane ayu nek tak sawang mesem guyu hamong sliramu sing dadi pepujanku batu isih legan tansaya suwe atiku kasmaran yen dalu tansah glisian ora bisa tur mergo aku kelingan cewek batu
gede hatiku lewong menehi penerangan nang masyarakat lewat cerita lan keto cerita kono mula ceritane nenek moyang aketo sejarah Tuban wis kondang kaloka mula sing judule Sunan Kali aja Raden Said iku jeneng asline mula wilotekta iku apane rasa wulan iku diemulane Sunan Bonang iku harane Raden Said uga jejuluk Sunan Kali Jaga jenenge wis kondang lan kanjala andara dasar bagus sekti mandra guna senengane tetolong marang sapada apa ada Raden Said atine nelongso sebab mikir rakyat lan para kawula sing uripe mlarat kelawan rekoso sing kurang sandang kelawan tedo Raden Said ya Brandaloka Jaya dadi maling nyolong bandane wong tuwa kanggo bantu para kawula sing uripe susah kelawan nesta
Raden Said bingung atine sebab diusir karo wong tuane mlaku ijen gak ana rewange ketemu Sunan Bonang dijaluk tekene nek tekenku iki modele seje cuma sailan iku dawane rupane soklat papak pucuke mula tekenku iki iso cilik iso gedhe Alhamdulillah karya baru main wonten kawasan Ngemplak Kajati Sedekah Bumi muga-muga mawon desane mantun dislameti iso dadi desa sing gemaripah loh jinawi rakyate ayam tentrem gampang golek sandang pangan Allahumma amin. Nyuwun sewu. Niki wonten sing arane ludruk niku karam, mboten. Wau ngedalaken ambengan nggih wonten estinggosa. Nggih. Ludruk niki penggawean kula. Tapi nggih mboten karam. Napa artine ludruk? L lakuo utomo D dimen R rahayu U untuk K kepribadian bangsa ludruk niku lakuo sing utomo dimen rahayu untuk kepribadian bangsa cocok napa maneh sing disebut gamelan gamelan niku nggih pun enten artine nek cara mbok kula biyen mbah kula jarine ilmu gathuk kok saged kula ngomong ilmu gathuk gamelan singkatane gamelan G Gusti Allah L lakon M menehi E ilham A ajaran Nabi niku gamelan lho nggih sing jemunuk gedhe niku jenenge gong G-O-N-G artine Gusti ora nate goro sing goro sinten kula ero tapi koncine tiyang kepingin selamat jujur mawon mek situk rukun contohnya wonten dusun Ngemplak nanggap ludruk karya baru acara sedekah bumi rukun saiyek saeka proyo bayar 20.000 kabeh 50.000 kabeh nek gak ndek dhuwit utang percaya nah. Makane kula wau dipeseni kali Abah Sukarlin kali Bapak Klencer Cak Bagong aku kok nek mbayari iki mbek kenjangane taun ngarep jere sepenting kula ndongane seger waras mesti saged nangkep malih lah makane niki kula kalih sampean sing penting ayo padha eling
Islam agamaku Al-Qur'an panutan Ka'bah ya kiblatku wong mukmin sedulur ayo para umat ayo padha sing eling donyane wis gonjing akeh manungsa sing montangan ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah Astaghfirullahaladzim Sallallahu ala Muhammad Astaghfirullahaladzim Sallallahu alaihi wasallam Islam agamaku Al-Qur'an panutan Ka'bah ya kiblatku wong mukmin sedulur ayo para umat ayo padha sing eling adonyane wis gonjing akeh manungsa sing montang-manting ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah ya Allah ya Rabbi mereka jadi Muhammad Rasulullah enjo tenang Prab kanca ojo seneng dosulaya ilingo kita kabeh kadelungo karepmu apa si pisan kas aku nek panjake kompak gak ngantuk blas jeneng ayo iki pan teko Bukerto teko Juanda ya iki grup teko Juanda Paruding ayo pokoke sing bareng kompak nek gak kompak gak tak lungno ayo karepmu apa sik suarane sik kan sambel iku sapa sih pisan kas karepmu apa gak yo aku nyindir Pak Sul ditambahi karepmu apa iya perintah agama iku kabeh lakonono kita iki titah wajibe among ibadah nyembah sing kuwasa mugi Gusti pitakerna ayo sing madhep ayo sing mantep yen donya kiamat insyaallah lebu swarga turi pote tak tandur kebon dagung ala bapak yang ini iki lho wis kayak 20 sing gak endi ayo ala bapak
sering. Mbok kira kembang apa? Kembang waru. Aku seneng kembang waru. Gak esuk ya gak sore masyarakat ngeplak pancen bersatu. Turi pote tak tandur di kebon aku ala bapak. Cocok iku. Tahun maneh balik nang ngeplak temenan wis, tapi tanggapannya budal subuh. Mbok kira kembang apa? Kembang nongko. Aku seneng kembang nongko. Cekap semanten kidungan kula yen lepat nyuwun sepura. Cekap semanten kidungan kula monggo pinarang ingkang segejo. Sakku tak buka airnya biar sing tambahi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi sholatan daimatan bitawafi mulkilahi. Tombo ati iku limo warnane maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane kabeh salat wong ilakono kaping 3 wong kang saleh kumpulana kaping 4 weteng ira betaluwe kaping 5 zikir wengi ingkang suwe. Sapa bisa kang tansah ngelakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi dentak subhanallah net. Oh ya, wong nabrak yang ngidiki cano. Loh, alhamdulillah. Iya. Net, wong kok nampani duit toko cakno kok ngejer tabuyuten kon niku. Suwun cakno. Roa, ceblok sitok iku ya apa? Ayo didolek iku nu. Wis ketone patokan wesi kok ditabrak lho. Oh, klo, kari sitok lu mlebu trami pisan ngono, jak digoreng. Kok iso iki lho. Aku iki gawe tombo ati, Net. Aku gawe tombo ati. Ketang dielingno tak sae ilang. Aku ki nggih tombo ati. Kok iso joget gak nguwasno patokan. Kon kok jegideg sih. Aduh. Lah iya dilokno tolat-tole ya, Bro ya. Lah iya. Heeh. Lah iya. Lho. Kon iki lho ngomong.
Kon kok kowa-kowa sih, Net. Wah, kok ora. Kon ngomong kok lho, dulur-dulur lho, nyawang kon jare. Wong kok kaya kipas angin nek dipetek. Oleh duit 50 cocok diambak-ambakne. Lho. Gawe dulinan tombo ati. Tombo ati iki pada umume iku pujian. Pujian ngerti ngono. Papan nggawa empan. Maksudmu? Nggone dhewe-dhewe. Wong nggo kene nggone pujian kok cuculuke kon iki lho. Lah kudune. Wong ata yo gak tau sapa lahar ayo. Hei. Langgar. Lho ana tau ket yo. Masjid. Oh dileh ta? Dileh kakekmu ngono ah. Oh masjid ya taukid. Iso lho. Wong langgare lahar. Wah ya gak tau nang dinding gawe petombo ati, gawe nang Sunan Kalijaga. Net, kon ngelokno gak tau nang ndi lho. Kon kenyek kon. Ya gak ngenyek kenyataan ya iya. Lho aku gelek jiaronan wali 5 Net. Wali 5 itu ya gak tau bayar. Lho kok iso? Wong aku panitia. Panitia iki anak 5 dijak kabeh. Lah iya anak 5 jak kabeh, panganane sopir dilek. Supire kecap-kecap kesesuk. Gelane Net. Ya gak ngono. Kon buka rahasia kon. Ya gak mau rahasia yen kenyataan yen ya iya. Bare lha apa sing buka rahasiane wong iku? Aku gak buka, wong eta yo gak tau sembayang, yo gak tau apa. Nek diundang wong kancane durung teko budal dhisik. Net. Kon ngelokno aku gak sembayang. Sik kon tak takoni. Takon ket malu Salatku jangkep. Lho wong aku wong isan wis salat ya jangkep goblok. Ayo, waktu dur. Ya dur ya salat. Asar. Ya salat. Maghrib. Ya salat. Isya. Ya salat. Nek sopo? Kelon. Lho. Ayo. Ngono iku kon, dodono kon iku. Kon aja salah paham, aku sobo kelon yo ngeloni kok enggak. Ngeloni anakku. Anakku cek turu jang rusui wong salat, lho salat kono lho. Lah nek wis anake wis turu. Ganti mbokne. Lho. Wis ganti mbokne lho. Mbokne tak gugat aja bareng-bareng salat kono. Bareng salat jamaah. Ya iya. Lah iya. Kon ngelokno aku kaya aku ngapante Jumat winginane kon budal sih yo an. Lho ya iya ya. Jam piro kon budal? Ya jam 10. Lah apa kon? Nyolong sandal. Lho. Kaya tak idoni nayeng kon yo. Jumat nyolong sandal. Wong nang masjid nyolong sandal, lha gak tau nyolong. Lah sing tau. Urup. Loh. Ya tambah nemen. Ki sandale wong lu kliru aku tak urup lo goblok. Lah iya iya. Bareng sandal 2500 lha apa nyolong-nyolong iki lho. Ya gak le nyolong. Nang ndi-ndi ana sandal apik digawe nek lho. Lho. Budal gak sandalan mulai sandalan sing apik ngono. Ayo, sen ya ngono gak nangkep karya baru nangkep jarang kepang. Ya ampun iku. Selamat tanggal 7 kenggonan. Uang sing gelek sapa nggone Pak Ustad, sing gelek sapa nggone Pak Yai. Kon supaya cek dadi wong ngerti, aja dadi wong pinter, dadi wong ngerti. Nek pinter ki minteri kancane, nek ngerti ngertekno bareng sing gak genah. Nggih, Pak Yai. Kon sampe mulai gak nyeluk Pak Yai tak pateni lho konco lho. Lah aku mbok kandhani lah. Kon iku tak tuturi, cek ero, cek ngerti kon niku. Iya. Wong conton kaya aku lho mondok jane suka kene 16 tahun. Lho, lha apa kon mondok 16 tahun? Ya apa enggak gablek omah. Loh. Jadi kon gak duwe omah 16 tahun iku. Kon yo tak culik lho konco lho. Lah kan ngomong dhewe. Wong mondok iku kok jare gak duwe omah ngono enggak. Wong mondok iki ngan sukaweruh. Ngan sukaweruh. Doleh pengertian supaya cek ngerti. Dudono barang sing elek lan sing apik. Ngono lho kuceluk. Ping pindho lho ya gak nyeluk Pak Yai terus tak icake tenggomu bongko konco. Tuturi wong gereng nyeluk Cak Yai. Kon kate lapo? Kon kok kaya gak wawu sih? Aku tak ngaji. Oh ngaji, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Oh jare ngaji dijawab salam kok terima kasih iki lho. Kenalkan nama saya Jonet SH. Aduh, sepurane Net, temen aku karo Net. Nek kon duwe titel sarjana hukum Net. Bukan. Lah apa iku? Shadaqallahul azim. Tak
kira sarjana hukum. Sing ngono iki kajate apa? Sedekah bumi. Sedekah bumi mbancaki desane. Desane. Supaya tandurane apik cek gak kena alangan apa-apa. Heeh. Aku tak ngaji titik ae gak akeh-akeh. Soale bayarane wis entek. Aja ban-bon ae lho. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ta'inun bisabri wasolah. Artine Gak lho. Kok sok ngomong gak ero ki lho. wong takemu mecicil aku lak wedi. Lho lah iya apa artine? Takone genah-genah ae. Artine apa nek tak dodono. Oh iya. Wong iso ngaji ku iso ngertekno. Rungokno ta. Ya gak maido yen biasae ngasak yang ngene. Loh. Net, kono aja ngenyek aku lho. Apa? Masih aku penggawe ngasak. Apa? Lah penggaweamu. Ya bapak damen. Loh. Waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ta'inun bisabri wasolah. Artine apa Cak Jenet? Cak Bagong. Iya. Ayo pada iman dan takwa takut kepada Allah. Saumpamane kon maca kerta budal mrene ndek embung gedhe ana dompet rutuh. Sing isine dhuwit 35 juta. Dompete kena sing duwe duwike gen tuku sapi. Ening. Aja salah paham, nemu Cak Bagong liya dina liya minggu wong ndoleki duwe gak gampang tek. Duwe rupa sapi setahun 2 tahun sapi manak malih penuhan dompati. Aduh. Pinter ya Pak Yai Jonet iki. Tak keplekno pager kon lho ya. Iki ngajine arek pondokan cara ngajine arek Tungguk Timun siji lho. Lho ngono ya. Arek pondokan karo Tungguk Timun siji ya. Wong ngaji gak iso ngaji. Oh iya. Aja ngene lho. Bismillahirrahmanirrahim. Masalah Net, suaramu kok cilik temenan. Aku lho sampe kegi delok suaramu. Aku sok opo cengenku. Kok iki lho apa? Aku sudah suwe wedi karo suaraku dhewe aku. Lah apa kok Net pipis kok. Kok kate ngaji kok sok. Mika. Kon kok jegideg. Ambil napas. Ambil napas. Soto. Loh. Indong-indong kepala indung jalan diodik di sini mendung anak siapa pakai kerudung mata melihat kaki kesandung. Wong sakmene kae kok nyanyi indung-indung. Delok dulu. Ni sore wite blembing iki. Nyusoni anake sampe pedhot pentile. Kok cik senet oleh mau ngenyek? Lagu indung-indung iki lagune Patayan. Iya ya apa. Ya kaya aku ngene biasa. Dulur-dulur ayo nyawiji limang waktu ayo dilakoni tuwa anom sing sregep ngaji kanggo sang besok nek mati ya ampun. Aduh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah tidak sembahyang tidak puasa di dalam kubur mendapat siksa Kayak tau mate. loh ya berarti ngono kan Wong asline kan wong kemeruh, keminter kemiso kan ro nek kuburan disiksa.
Kon ro nek kubur mandu uklek-uklek. Aja ngurus wong mate, sing umur swidak 5 lho wedi. Lah ya apa? Kaya aku ngene ae lho biasa. Cili-cili we pinter ngaji, diwuru karo Pak Yai. Saiki akeh arek ngerti, kitab Al-Qur'an sing dipelajari. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sampeyan sesene wong kemplak niki wau geblake mbokne Bagong. Endi arek sing ngaji, Mang? Ku lho, Sing ngaji Mang ndi arek? ku lho. Rene. Kon ngaji, ngomong santri ngaji, kon tak takoni basa Arab roh. Ero kon. Ya gawil, Des. Lho temen akon iki. Wong aku cuk takon bahasa Arab. Cara Londo iku lho aku lho gawil amban. Cara Londo iki sapa? Cara Londo apa kon? Ya Londo jane kae iso. Takono, napa nangka Londo iku lho. Nangka Londo ya sangka jenenge. Tak cocok kapok. Nek Ainun moto. Nek Roksun ndas. Nek Medudu kono bokong apa? Udun. Kon niku yo ngono takone. Arek, sik bahasa Arabe cangkem apa nek kon roh ayo. Ayo. Ayo Gong apa kon? Bahasane cangkem. Ojo ngomong masalah ngaji santri lho. Ayo bahasa Arabe cangkem apa? Yo al-mulud. Alut matamu ngono. Kemeru kono. Oh, Tandon. kaetos ngono. Kaya aku. Gak kok jone lho. Alah cocot. Lho. Ajar enggak tayo kon. Tambah nemen sih. Cocot iki lho. Gak iso ngomong. Nah, apa? Sing bener al congor lho. Wakmum. Kon dari sembayang 5 waktu kudu jangkep. Saiki terus kon keturun subuh yo. Iki wajib subuh yo. Wajib kuwi salat. Terus keturun gak sembayang terus dilanggar ya apa? Dilanggar. Ayo. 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 Gak sembayang subuh terus dilanggar ya apa? Ayo. Lu toleh. Ya kau lah goblok. Dilanggar. Sapa ngomong gak oleh? Ayo. Ya kau lah. Semang wajib 5 waktu. Sing subuh dilanggar ya apa? Lah ya kau lah. Wis, contone. Sembayang lak 5 waktu. 5 waktu. Duhur sampai isya. Ya iya. Kon niku lali gak sembayang. Gak sembayang. Nah, umpamane waktu subuh dilanggar. Dilanggar ya apa? Ayo. Ya kau lah. Lho iki apa ayo. Ayo. Nek kon gak sembayang langgar kate nggo endi? Ya gak mesti. Nggo endi? Kadang-kadang aku nek lunga iku ayo. Ana tuwangan sembayang muni serpoh lah apa kan. Lho sakarepe sing ndelok musala gak ono. Ayo saiki tak takoni. Ayo, apa? Tak takoni. Ayo, wong ngongkon wong salat iku dosa apa gak? Ayo. Ayo. Ayo ngongkon wong sembayang iki lho dosa apa gak? Ayo, goblok kon. Ngongkon. Ayo ngongkon yo. Oh, dosa ya, dosa. Ya, Ya nek gelem nek gak gelem ya ya. goblok kon. Ayo Apa? nepai aku coba. Allahu Akbar. Nek aku tukono pentol aku ucul kon. Lho, iya, Des. Bener ya. Gak oleh ngongkon wong sembayang iku. Gak oleh. Gak oleh ya. Gak oleh. Sik misale Allahu Akbar. Sitis. Sik gong tukono pentol gong. Ya gak oleh. Sik cakno tukono mbakku cakno. Ya gak oleh. Tak pikir bener jonet Lah yo. iya, men. Ki sing kucul sapa? Kon. Iya ya rek. Sing kucul Ya ya kita bener gak oleh. Wong sembayang ketika kau turu hujan. ana iwake kotuk. Mangkonane ning misarabu. Ana arek lanang jelak-jeluk. Iwak mencolot matil batu. Pinter. Ya ampun. Ya tolong ana iki lho. Tolong. Tanggal loro sik kat mulai. Ana iwak lele. Panggonan induk kolam
lak kene ganteng rupane Iwa mencolot mati lambe iso Des ana iwake bandeng gelem metune wayah rendeng ana arek lanang rupane ganteng Iwa mencolot mati weteng teng ana iwake tongkol jangan dilanjutkan dulu sik aja dilanjutkan dulu delok kades dulu sik iya 3 4 Nek iwak bandeng tak badhe terus iwak tongkol mati lopo maneh nek gak mati ya iku iki bantu pantune aa ii oo tak badhe saiki ana iwake tongkol nang pasar kriyan tak motakol ana arek lanang besosal iwak mencolot matil kon nyanyi aja ngono kong ya gak iso terus iwak tongkol mati lopo maneh nek gak mati ya iku le contoh iwak tongkol mati prauto padune kon gak iso jawab masih kok ya gak iso jawabe ana iwake tongkol nang pasar tak emot kol ono arek lanang besosal iwak mencolot matil kentol kan angit ngopo nah nek modek titik ana iwake sili gelem metune banyune mili ana arek lanang riwa-riwi iwak mencolot mat wah badene tongkol iki tandane Des koni Berarti wasili mati apa maneh kate mati kelarasan. nek gak percaya Ana iwake sili galem metune wayah bengi ana arek lanang petita petiti iwak mencolot matil ngateli loh ini namanya kuping kuping cara Jawa bahasa Indonesia nih telinga nek diwalik ngatel tumun aku nyanyian walian kon kalah kok sih lah bener sih wis gak mikirna iku mikir kancane dhewe nyong tak kandhani kuntet apa kundet kuntet saiki celula-celul kok wong gendeng gak ngalor gak ngidul aku dhewe bingung sing dipikirno ya apa mosok sih Des iki temen mulane terus aku liwat yo ngarepe omahe ngono dhewe ngono kok lengar tak celuk tak sapa gak gelem semaur kok celula-celulu kaya wong gendeng karuan Ket. rasane cikapo lho ini gak nyong karo kancaku dhewe kadas matamu kono Hei, sapa wong kades kok kadas sih lho. iya iki sapa lho jerangkong Bakok. Nah, nek kon iki mesti eling kon. apa jambret matamu kuno ah jonet tak kandhani rek ngandani aku bingung lho bingung kepara utang lah lha apa utang sembarang ono kok utang lha kepara apa lho mosok kon gak krungu kabar mari kesusahan oh alah PT mu mate ta PT kok disusahi Wedhus mati kan situk mate kon kok murih-murih kon. lha apa wedhus akeh Oh sapi paling. lha apa sapi saya ono kepaten anak lho kon lak terus ya kon gak krungu aku ndek anak situk sing barep iku lho Lho kon duwe anak. lho bojoku goblok oh anakku ku wedok Heeh. tatik kelairane Selasa Kliwon tak jenono Sinah dadakno dadilan patine lah oleh ngobor kono lho kate tak parani Jangan niku. Wong jero kuburan aja kok parani iki lho. gak apa sing anake dhewe Ya gak oleh bareng wis mati ku gak oleh. ya apa anak. Ya kono atur kono. ngaku ketok-keton Kon nek kok atur ya. Nek kon muli-muli onet.
Tak atur arek iki. Toton yo. Tak toton. Tak ndolek nang tangga-tanggaku. Iya, wis tinggal. Lah apa kok kon mulih? Lho bapak cek nemule. Desa Kok kon keparo anak kok lapor jolet nang aku. Lah masih kon dhewe. Kon tak kandhani keparo anak aja dipikir. Iki ana wong duwe anak, ya. Ono duwe anak. Nggih. Terus anakmu iki lho. Kelairane ya cocok ah. Anakmu ya apa anakmu sih? Kelairane cocok Kliwon Anggara Kasih. Nah terus kok jenenge sapa? Sina. Lho, cocok wis ta. Bener, cocok karo iku, Des. Bejo aku Cocok kok. mulu kandhani gak ngandelakno kok. Lah kok iso cocok? Awakmu gelem tak gak ditolong Kades? Lho, ya gelem tapi nek nyata. Nah, iki ngene. Ana wong lairno ndek rumah sakit, Terus gak mampu biayane. Gak mampu biayai. Laire iku Selasa Kliwon. Lho, pas dijenengno Sina. Lho, kok iso tepak rek. lah iya. Iki kira-kira wis jodoh bae ya sing kuwasa ngesakno mbek aku. Pancen nek kon gelem. Nanggone seger kon eling ah. Seger ero aku. Tapi omahe gur mete apal. Alah, Apane perapatan. kulone prapatan ana klopo situ. Oh, iku ta. Iya, tapi ora ndingon mbek bojomu. Lho iya. Kowe gak Nek. ndingon Sembrono mar dhewe dilokno. Iya, bojoku gak kenekan. Terus ndingon mbek Cakno lho kok cek. Oh iya. Ya, nek pancen kon gelem nang ome seger. Wis arek iku dituku ngono ta. Lho, aja wong arek kok dituku. Nih. Cuma iku kanggo sedulur Biayai, awakmu, seperti biayai. biayani, ngono lho. Oh, Biaya biaya disi. ke rumah sakit dijoli. Iya. Iku arek tak peh. Iya melok awakmu. Eling akon. Prapatan Perapatan. terus ana wite klopo aja situk. Ah. Iki ome seger, sing etani ome Bang Nurul tukang masak iku. Iya. Iya. Eling yo. Eling, ah. Wis yo. Temenan. Iya. Nek ancene yo temen ku aku tak musyawarah mbek wong wedokku. Tetep kono lho bojomu ya nek setuju, nek gak setuju. Oh, yo gak nek gak setuju kon tak kandhani ngono. Oh, ya wis, heeh. Iya. Ya budal wis. Bingung kon iku cek. Matur nuwun, kok tolong ya. Yo, Iya, yo. iya. Heeh. Wis tak tinggal ya. Kandhane ono kok aku rono. Oh iya, tak warai seger ya. Iya, iya. Apa? Terima kasih. Weh. Iki. Setuju tak kare iki rek. Kodok kene sih sampe iki ya. Lho. Allah. Ora apa. Ane lho cek angele. Wong cancange lho taline lho sik ndongone kursi. Lah kok wonge wis gak ono ucul sampe. Gak ngono aku iki bedes aku cancang. Lah kenyataane sih sampe gak ono. Ah opo sampe Le. pengen rembong iki. Ak- Aku lho isin sampe Iya. tonggo-tonggo Mas. Aku wis- bojone nanti kok ucul. Wong Ak- kasih mari kepaten anak. Lah kok sampe niku nyengkre gak pamit. Karepe Ak- dhewe tak karepe wong akeh. Masih Hau! Mosok rek. Dene sak kecap kon rong pikul. Ngomong gentenan apa? masih do apa lah ya gak apa-apa sih Mas. Iya, aku ki wis ngerti. Aku muncul-aculi kepethuk kanca. Ada sama kenyataan sampean di Kadis. Alah, kadis sapa ngaku rene kan sapa. Lho, mari ngono mbek Bagong. Alah, iki bakal buktine. Mari ngono. Wah, ngono. ah. Lah kenyataane gak ono sapa-sapa. Aku iki ditulung tapi aku musyawarah mbek awakmu mbek kon Makane setuju. ta, aja ngomong-ngomong nek mari kepaten. Kok Lho. kepaten iki lho Mas. Ya sing seneng, sing gak seneng lho tambah nyukurno. Iya, tapi ku mang sifat iku nulung aku cek gak tulu-tulu kaya wong gendeng. Nolong cara ya apa? Ngene jarene. Iki ana arek gak mampu dek rumah sakit, aku kok ngekeki biayane. Iku jarene anake seger. Alah, gak percaya, gak Lho. percaya. Wong Wak. ngono kenyataane kok gak percaya aku barang Lho. anak kok Ak- dikekekno. Wak. Sopo anake sopo sing dikekekno iku Lho, anake i- sopo? aku- Sampeyan sing gampang percaya makane wong ngono aja dipercaya. Kenyataane saiki kenyataane sing ya apa? Hansip tolong iki guan Maria. Jadi pek wong kono. Ya prek bojo kok ngomong enake Sing dhewe. bojo kok kan gua. Ya babah ngomong dijeni ae. Dipek wong lho ya. Ya ora babah, dipek. ya digowak. Ya kak kira digua. Ya digowak. Ya gak Kate lapo? paling tumpaki. Lho mbuh maneh lek ngono rek. Wah, aku lak gauman. Makane Wow. coba buat bojo. Ngene lho tak kandhani. Aja Yang sumpah. Duh. Anak wis mati diapano? iya aku wis ngerti, aku mau dikandhani ngono. Tapi berhubung arek iku lho kok wetone ambek jenenge kok padha. Iki heran aku. Padha. Wedok ya jenenge Sina. Lah, wetone Selasa Kliwon. Aku kok kon ngekek biaya tok, engko arek iku kena awak dhewe ngono lho.
Kamu sawarah mbek awakmu. Aduh, aku wis kangen ngomong anake wong wis gak anu. Lah opo sih soro-soro ngomong Lah, anake wong? lah Ayo ya. mulih kan lho tak gaekno elek-elek Dedek. Engko nek bungker dadi gawe iku. Waduh, enggak enak kok elek-elek titik. Waduh. Lah katene apa padha cuweke dadi apik angko. Iya, tapi ditolong kanca enak dilakoni ae. Ngono lho timbangane soro-soro sih. Lah kate golek nang ndi wong ngono arek. Ayo. Ya saya mampir aku gedang. Eh? Mampir. Mampir ndi? Ya cukup gedang jarene njupuk bayi. Oh iya. Iya nek ngono kon setuju ah? Iya, iya. Bapak kakuk. Ayo. Aku dijuluki arek-arek DRS seger. Tak takono tadi duduk dokter Andes tadi dudo rodok suwe. Ya gak enak tadi dudo. Biyen ana wong wedok ya enak, ana sing ngedangno. Saiki adang-adang dhewe, umbah-umbah dhewe, kepingin iwak tempe ya goreng-goreng dhewe. Kepingin iwak peyek ya meyek-meyek dhewe. Wingi kok kepingin iwak endhog sir. Ya gak ngendhog dhewe. Lah ngendhog lah ya paling lucu aku. Wah. Kanca ya kadang-kadang cepat-cepat. Kok iso kan? Lah apa lampu disurem iki? Dis, kon wingi jare arek-arek kepethuk nggo pasar kelian jarene. Lho. Kon kok nggawa tetekan lah apa, Din? Ngeterno Bukarto nang pasar. Nek gak tak terno njaluk ter. Ngono ah. Heeh. Iya wis. Janji biyen lho, Rek. Sing ndi sih? Lho alah, kon ngomong kon ndelok bojo biyen lho. Lho alah. Lho aku Kon gak mbete. pratekno iki. Kon lho aku mbratekno kanca ger. Kurang enak ya apa? Des aku delok bojo. Temen Adis. Lho iki temenan iki. Adis, wingi bededing kewadhuken aku kan rewangi. Kok dolene bojo temen. Iya, tapi nyun sewu lho ya. Apa arek ya apa, Dis? Tapi nyun sewu. Lho, nek kades sing nderekno jodoh akmu ger, ya gak nyatel gak sumpah yo. Ayu areke. Percaya aja nek kon. Potongan semok. Lho temen. Kayak gendakmu sing nganjuk. Endi sapa sih? Linda. Wis pedhot iki wis. Iya. Dis, pokoke areke nurut mbek aku meneh. Tapi sayange ger. Apa? Rondo duwe anak situk ger. Oh, gak apa-apa, Dis. Saya tak cocok mbek awakmu sih ger. Beneran. Saya iki bang, awakmu duda. Iya. Nah nek kon ndelok perawane lho, ya apa sakno arek wedok sih ger. Iya, bener, bener. Tak susekno bare umur bare areke dadi Iya. duda oleh rondo tapi duwe anak situk. Duwe anak situk. Heeh. Lanang ta Mas? Ya wedok. Wedok, beneran. Apa maneh kok nek gedhe kari ngongkon dadi ya? Ya iya. Iya. Heeh. Gak melok biaya ikut bayi saiki. Saiki kari gede lho kocing rambut. Ngono, ah. Ayu areke. Ya wis. Malah dituntun babon. Omae, omae. Anu Magresari Arek tak nuntun Bagong iya. Ngono. Saiki Digoreng tak nih Bagong ta? Lah nggo pos, nggo Oh, prapatan iya, tak iya. celuke. Sina Sina Ya oprek kok sebelahan-belahan lho dikandani arene. Kok tak omong sih. Lek, Hmm. aku mau dadekno apa? Kon tak dadekno bayi. Bayi. Kon ndek bapak ganteng. Ngono des dadekno bayi. Lho. Kok dipupuri wedak apa? Lo tak kayak wedak mang, pote-pote mang. Iki apu ngono po anase.
Lho apa mang? Apa? Kon di Lho ya iki anakmu Sinai. Kenal iki Sinai. Kenal. Iki anakmu. Oh, Ngono. Iki bapakmu iki. iki bapakku. Iya. Aku Rabin, Pak. Lho. Kon niku bapakmu di anak dhewe kok Ganteng ya. Ganteng ya. Ganteng. Saiki kon nak duwe ibu. Iya, tak celuk ibu. Nangis. Yo, nek nangis apa? Sik cara nangis apa? Nangis bayine sik. Sik apa? Nangis sik coba. Iki bayi. Yo, bayi sik nangis yo. Manowo iku. Ceguk Kon iki dhisik. penyanyi tak kok. Ceguk dhisik. Bayi gak ngono kok yo sik. Wah! Cocok. Kamu iki cocote iso kok ngono. Aja banter-banter. Lho, nah, oi. Lah ngene. Yo, iya. Yo, ngono ya bayi yo. Nek ngono. Kok dhisik kon ngono tak celukno mbokmu. Lah duwe mbok aku. Duwe ibumu. Rek. Wis bojomu ayu tak celukne. Bojomu. Ayu bojomu. Lah lah kok teko kok sik celuk yo. Cia. Aduh ayu rek percis garangan. Ayu nyo. Kon duwe anak situ. Lah kon yo duwe bojo. Kenal penyoker. Tak bisiknya. Kon karo bojomu. Iya. Ya wis Kang Des. Wis bener ae gitu. Lho ya bener. Masa Des, sok kaya ngono. Des, Apa? iki kaya ratune garangan iki. Kenceng kon. Kon janjimu jok breset lho ya. Temen lho, elek nitek pokoke tak dolekno. Kon duwe anak situ. Nah, iki lho kenalno mbokmu iki. Iki ibuku. Iya ibumu. Rek. Ayune rek kaya kerek. Masih ibu ya tetep nek njaluk mie ya apa yang iki ibumu. Sang ibu ah. Iya. Des, sampe lenge-lenge Des. Ya apa rek? Lah, metune susu gemerocok kan. Kewarken dulu. Langsung piye? Ya apa rasane? Kusiku becek. Ojo. Sok keperat ngono. Iku nek njaluk mie mbek tenan, nek njaluk mie mbek bubu ya apa njaluk mie bubu? Iya, Bang. Des. Semaput Des. Awas roke. Le. Iki wong takok apek ngono. Iki ibumu lah apa iki? Apek ngono. Tapi gak apa-apa. Kon diadopsi kok ana sing njupuk dadi dudu ibu iku, Jia. Kon tak toto kene lho, kene. Kene toto kene. Kene. Boken Bok. Apa ki jenenge? bok. Ebok. Boke bayi. Boke bayi. Boke bayi. Kene wis. Wis. Kene, kene. Ayo, Kene. kene. Wis. Tunggu. Nih. Wis kene lho. Tunggu. Lho, kene lho. Lho. Eh. Tak celuk kene lho. Tunggu kene lho. Kene. Iya. Mau rek. Brosot mana dis engko, Des? Kang. Ayo.
Longgo. Lebu. Lho. Ojo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gendeng kon ya. Kan iku pidato ajange. Ya, kan iki njero boke-boke bae. Kene. Lho, Kene, lu kene. Iku lho wong tak duduk iku. Iki ibumu lho kok. Ambune lengur ngono. ambeken ondel-ondel Jakarta. Weh, jalan mi, kurang jalan mi. Mi. Jalan mi. Banyak kok cangking jotos itu. Bersaya hari. Wis, ojo kuatir. Kon jang gak melok ibumu, melok ibu Ayu. Melok wong liya. Iya, Wong wis oke. Waalaikumsalam. Iya rek, yo apa rek? Iki omah seger. Iya, kenal. Kamu cek iki aku. Ambek wedokku. Lah, Setuju. setuju. Lah saiki bojone seger. Iku sapa? Bojone. Kenal lo. Ya tak kenal nih. Ono godhong mentok ya. Lho, gak apa-apa. Kenalan. Heeh. Kepangaken. Oh, ambune. Iya, mosok bojone dia iki. Iya. Lho tak kenyataane. Bojoke ku tak tukar parfum. Ya tapi ya. Sedina entek petang botol. Iya, ditelok ta. Gajal ta lah. Parfume petang botol. Ngapane lho? Lho, ya. Kok lanang dhewe. Sik ambul dhewe sih mosok. Kados rong minggu. Cek. Aku gak karo mbek janjiku ya. Saiki bayine. Iki lho. Ya Allah. Lah bayu sampe. Mas. Kok iso koyo nyambek ngono, Mas? Ngambil. Bayi iki. Sawangane ngene wis pinter iki. Umur pira iki? Oh, umur wis setahun Lho, setahun sak meneh gowok ini. Ya, wis bapak ta lah. Sing penting awake dhewe wis karep ya wis. Ya. Ayo nah jami ayo. Ayo jalan. Diliwat nang kuping. Lah apa sih, Mang? Mi. Nyusoni. Iya. Lho seminggu lak bongko iki. Sis. Hutan. Ya ampun. Ya mana aja oleh nyusoni kaya ngono iku wong wedok nyusoni. Tak bejat cocote. Lah jeneng ngono nyusoni ya. Bacot ta. Iya. Tak jange tak Hutan. Nah, tengok teng. Dah. Tengok teng. Dah. Gelem. Tengok teng. Tengok teng. Gak gelem. Anjene wong ayu. Wis bapak sik lak gelem, ah. Mana lo he? Luwe. Bedengar. Iya. Ya wis tak gawakno ya, An. Kawan. Lu selamat rek go gedang ngono. Iki yo. Cegas yo. Oh, tegas. Dulang nang Iya. Arek iku ya pencernaane sing alus. Ya kudu dipamano sih. Pamane tuh didulangno. Iya. Ya gak apa-apa.
Dadi paman si lembut ya, nek wis lembut terus dilebokno. Nek guru lembut to sampe dimplokno kok dadine nggo wetenge jigak kasar. Soale rek bayi ngono lho. Iya, yo. Katut kelek wis. Ngomong ae. Aliran apa nih? Iki lho dijawab Mana bayi? aja niru-niru. Ini lho, arek lah percenaane sing halus. Tadi sing lembut ae. Biasanya ki susu disaring ping 3 yoan. Masih susu iku. Masih gedang. Iku setengah rong cengkeh iku ya dipermano terus. Padha ae gerem mlebu maneh. Wong kok jak omong ae. Wong lanang ya gak iso ta lah. Oh iya, kalah ya wong wedok. Ya sing halus. Nang dulang iku sing halus. Aduh, kok iki gonti ya. Tanganku dicatek lho. Lambene kesasar. Dolan nek gawe ibune dhewe ancen gak iso. Kene ibune kono. Arek dolan dibukno lho. Gak kaya mbone asli ae. Nah, iki mbone. Iki dipilih siangan lu ah. Yo. Korek. Bisa kemendukun. Sono rek aduh. Dad. Sesuai bare omong aku, bayi gawon. Aku tak ngurus akte kelahiran. Loh, nang Jakarta. durung ana lho iki. Iya nang Jakarta aku. Nang Jakarta. Gak ngono sih. Sing jare tak pek anake menteri ta. Lho ancen aku nang Jakarta mbek ngurus akte kelahiran ya. Kok niku dudu anake tapi ngurus akte jebul kono. Nek wong ngurus akte kok nang Jakarta. Lah ya lah belaras iki. Ya lokal setempat kene. Mari ente kecamatan. Lah iki lho Tak urusno. Iya. Tapi kon ngadopsi anak iki ya sing bener. Wah iyalah. Sayang ngono ya. Tak urusno. Biayane cari ya. Gampang. Aja kuwatir. Arek kaya ngene didol lho gak kira payu. Apaan? Apa yuk? Iki Jepang boto iki kan. Ya pakai campuran sandal. Kayak campuran seker iki lho. Iya weh. Ya. Enak biayane kari-kari. Ya. Dijusi ya? Loh, iya godhogno banyu nggo jeding, banyu gege cek gedhe. Loh, apa soro-soro banyu jeding? Ya apa? Ya sumure digeneni. Engko nek sumep Iki cemplungno. bongko. Oh, ya wes, bisa. Hati-hati. Ah, kon dadi anakku. Kalau nakal-nakal, kon tak gawa mulih. Iku wong wedokku godhog banyu, kon tak dusi gedhe langsung sekolah TK. Loh. Iku bayi tak pedet tocul iku. Wah, becok. Arek-arek gak cocok, Blas. Gak duduk. Aku nak sepur telat, Dek. Gak iso. Wong bayi kok kan tak gawa mulih kok gendrangi lho. Kok kon niku becok aku kon niku. Ngene lho. Apa? Sakjane aku ngilingno awakmu. Iya. Wis kepaten kok dolek ngalor ngidul iso balik ah. Ilingo cet imam nu ya apa niku. Kok tak kandhani. Aku mau kaget dan ketekan kadis ki Mang. Oh iya. Aku dikon rekayasa awakmu. Perlu nyadar awakmu. Aja ngono, Det. Bareng anak wis mati ku aja dipikir nemen-nemen. Kudu Ya, awak pancen wis dhewe mestine sakmono. Kudu njaluk nang sing mau kuwasa cek diparingi maneh ngono ah. Anak kudu ngakno jembara kubure padha nglaku. Iya ya matur nuwun nek Iku umpamane kepaten. Iya Iku lho keguyonane kanca-kanca lewat dolek bayi.